lomo kepincut kedudukan bondo tonyo mesti sinan cinta biarlah aku yang mengalah walau harus kecewa hewan pun tak sudi kasihnya dicuri apalagi dia yang punya mata hati diriku wanita dia pun wanita sama-sama punya rasa kasihnya cinta karena aku yang mengalah walau harus kecewa Tuhan kuatkan imanku ini luka hatiku teramat dalam rasa rindu menjadi benci rasa cinta berubah murka racun cinta yang ku suguhkan madu cinta yang ku terima walau ku tahu dia beristri manalah mungkin ku cinta dia jajaki ponakoro patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuwasa nomor telu wong kang sugih rasa lunga nomor papat wong kang aderali tomo papat mau syarat jejeke negara mugi-mugi kita rubeda tantrap ayam ada saking sambikala Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi oh panutane wis rupa bondo donya ninggalake Quran hadis lan agama ora nurut pituture Mbah Kobro ngalor ngidul luru amplop adol swara becik ketitik ala rupamu laku becik bakal mlebu suwarga laku ala uripe beda ada manung salat ada sing kuwasa Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi llahi salatan
bidawamin mulkillahi. Oh wis bener tenan dawuhe para ulama kepindhut kedudukan bondo donya mesti anje pundake wong liya laku dolim serta goroh padha bangsa wis padha lali ora padha rumangsa tuminda dosa iku bakal disiksa siksa donya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Jejegipun negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuwasa nomor telu wong kang sugih rasa lumo nomor papat wong kang pikir ahli tongo papat mau syarat jejeke negara mugi-mugi kita rubeda tantram ayam ada sangking sami kala. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adama bi ilmillahi sholatan daimatan bitawamimul ilahi. wis bener tenan dawuhe para ulama kang kepindhut kedudukan bondo donya mesti anje pundake wong liya laku dolim serta goro padha bangsa wis padha lali ora padha rumangsa tuminda dosa iku bakal disiksa asiksa donya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka. walau menangis pilu hati ini sayangku akan tetap abadi sampai akhir masa kalku nanti hanya kau yang aku sayangi sumpah mati bukan maksud di hati untuk meninggalkan dirimu kasih kau malah gak pergi karena janji usah kasih engkau bersedih cintaku suci hanya satu untuk dirimu
bersuara Usah rinduku kan menanti Sungguh berat hatiku meninggalkan dirimu kekasih air mata berlinang Bukan kembali kepada dirimu Setiamu takkan ku